DR 7 juta, Mas. Apa to IDR 7 juta ki? DR kuwi lho, Heeh. kuwi paket rong barang, Heeh. DD kuwi dapur, Terus? R ruang tamu. Jan kaya apa barange? Dapur, Mas. Jajale. Meja makan 6 kursi bahane full kayu jati. Kok mending to, Mas? Oh, TV mampir. Sik. Oh, glossy to, Mas. Kok mengkilat ngene to, Mas? Ki bahane apa ngene iki? Finishingnya sanding melamin glossy, Mas. Jajal di sepile. Nah, deloken kursine iki lho, Mas. Sik tak lapane. Ah. Bejen mending, Mas. Iki asli kayu jati ya? Jos gandeng Heeh. yo muni Mas Budi gak jati asli, gak usah kok bayar. Oke, tenan berarti real kayu jati. Rino iki Heeh. ere, Mas. Heeh. Dene iki lho. Jajal kaya apa? Ere iki lho, Mas. Sing ndi, Mas? Ere ruang tamu jenenge kursi sudut. Wow, bejen. Motife Mending marmer. tenan iki, Mas. Delok niki. Jos. Ki asli ukiran yo, Mas yo. Asli to, iki gak Oh, iya. Mudino aja mbok tumpak iku nek pokak, Mas. Eh, Engko nek pokak piye kok jembuk tumpak ning dhuwur ngono kuwi? mending pokak nang kene. Heeh. Balik pokak nang pembeli. Oh, ngono. Tak cek dulu, Mas. Lah kok ya kuat men kokoh men to, Mas? Iya toh, bare kayu jati asli lho, Mas. Oh, berarti kayu jati ki asli jan kokoh, Mas yo. Iya toh. Jan, Heeh. sik to, Mas. Barang loro ki 7 juta to. Heeh. Iki umpama kirim ning Wonogiri kan adoh. Heeh. Iki ongkire piro? Wonogiri, Heeh. Banyuwangi, Ya. Jogja, Ya. Madura, pokoknya seluruh area Jawa Timur, Jawa Tengah kita kayak gratis, oke bayarnya COD. Wis. Yo, sik to, Mas. Jawa Timur, Jawa Tengah ki areane luas ki gratis ongkir tenan to. Ya iya toh. Jan mending berarti amanah ki bayare. Bayare piye? COD. Barang teko dicek sik lagi dibayar. Teko gak sesuai, gak usah kok bayar balik nesu. Oke, siap pemesanannya piye ngene iki? Masuk bioproperty Mas Budi Bebuni itu di bawah bioproperty jeneng Bapak titik mi to, Mi. Kuwi dilewek 1 kali dobong ke aku langsung. Oke, harga 7 juta, Mas. 7 juta lah loro jan mending tenan iki.